Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'liman nafa'an wa tifa'an wa dhakiratu wa tadhkir wal ifadatu wal istifada wal hasalatu masih bidabillah wa sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala al khair bi wajhillah wa mardati wa qurbi wa thawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Al-Zamzami rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumi wa misair salihin fi darin amin. Fi nadmi tafsirihi ila anqal tabaraka nggih. Pertama napa mana? Nggih. Tabaraka. Moho mundak-mundak kebagusane. Mangane napa? Sing ada barokah niku Gusti Allah. Kiai kula niku Mbah Him nek wonten tiyang yai nyuwun barokah doanipun mboten ditungakaken. Mboten ditungakaken. Prinsipe kiai kula Mbah Him niku aku gak duwe barokah. Sing duwe barokah niku Allah. Lah nek aku dikai barokah karo Gusti Allah sampeyan njaluk aku manopo. Ngoten. Dadi nek matur teng beliau yai nyuwun pendonganipun mugi-mugi ansal barokah saking Allah. Tadi nek yai nyuwun barokanipun boten ditungakaken. Sok mimiti angkat sing pamit kan nyuwun donga. Yai doanipun ditungakaken. Nek yai nyuwun barokahipun masih ping 50 boten ditungakaken. Mergi secara prinsip beliau, aku dhewe butuh barokah. Nek barokah aku sampean njaluk. Aku manopo. Ngoten. Terus yai nyuwun pendonganipun supados ansal barokah saking Allah. Barokah niku napa? Bertambah-tambahnya kebaikan. Wong tambah apik niku jenenge barokah. Apik niku nggih macam-macam, salate bener, ibadahe bener, kelakuane tambah apik niku jenenge barokah. Lah nek tambah suwe tambah becat mboten barokah. Barokah niku ziyadatul khair. Bertambah-tambah tiyang kok tambah apik. Hari ini lebih baik dari hari kemarin, besok lebih baik dari hari ini ku disebut barokah. Tabaraka mau mudak-mudak kebagusannya sapa al-munzilu. Zat kang nurunaken. Al-munzil niku isim fa'il fa huwa munzilun wa dzaka munzalun isim maf'ul munzal. Munzil zat kang sing nurunaken. Lil furqani malang Al-Qur'an kang bedaaken. Al-Qur'an disebut Al-Furqan niku Al-Qur'an adalah pembeda bainal haq wal batil. Makanya Umar disebut Al-Faruq Farqaf. Farq niku beda. Makanya Al-Qur'an disebut Furqan, pembeda. Nek tiyang belajar Al-Qur'an, dia tahu mana yang hak, mana yang batil, mana yang benar, mana yang salah. Akhirnya selamat. Sing apik-apik sing bener-bener dilakoni, sing mboten bener ditinggal. Alan Nabi ing atase Nabi Allah nurunaken lil furqani marang Al-Qur'an ya. Diturunaken alan Nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatiril ardani kang terniku minyak wangi, artine bagus, harum. Hatiril ardani kang harum keturunane. Harum keturunane kang niki nek teng syarah tibul usuli kang bagus piro-piro keturunannya yang sing saya usul al aslu niku pokok ndukur-ndukurane nggih. Kanjeng Nabi keturunane wong sing apik-apik. Mangkane teng kitab tiba-tiba napa Maulid dijelasaken bahwasanya Kanjeng Nabi sampai Nabi Adam ndukur-ndukurane beliau tidak pernah lahir lewat zina. Semuanya melalui jalur nikah semua. Mboten enten sing lahir dengan atas nama anak haram mboten enten. Kanjeng Nabi sampai Nabi Adam. Kok semerap Kanjeng Nabi kandhane pangeran. Masih Allah nggih njaga. Dari orang-orang ini akan turun nabi akhir zaman. Maka mereka dijaga oleh Allah. Makanya para sayyid, para habaib sampai saat ini sing lahir-lahir juga ayah-ayahnya sampai Kanjeng Nabi nggih wong apik. Jadi napa secara nasab jelas melalui nikah. Ya insyaallah ya kita melalui nikah. Amin. Muhammadin rupane Nabi Muhammad
Oh, gak ono Kanjeng Nabi, legrek. Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Alaihi rupane niki dados badal. Badal niku tergantung mubdal minhu. Nek mubdal minhu dibaca jar iku dibaca jar. Muhammad rupane Muhammad alaihi iku tetep ing atas Nabi Muhammad salatullah utawi tambah-tambah rahmati Allah. Salawat nek dari Allah niku tambahnya rahmat keagungan untuk malaikat istighfar. Salam muga-muga paring tambah rahmat adem sapa Allah. Ma'a salamin sertane salam. Daiman ing dalam salawas-lawase. Yasha nungkepi, menutupi, menyelimuti. Yasha nungkepi utawa nyumrambahi. Apa salam hu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sahbi lan ing atase sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du lan ing dalam sawise basmalah hamdalah sallallahu alaihi wasallam. Fa hadi mongko utawi iki risalah. Mislul jumani iku koyok mutiara, bahkan lebih berharga dari mutiara. Mutiara niku napa? Mutiara nggih batu berharga sing asale ndiki napa? Kerang-kerang niku dados mutiara. Niku berharga menurut orang-orang pecinta duniawi. Nah, bagi kita pecinta ilmu, nadhaman ini lebih berharga dari mutiara. Semen pun diulang nadham niki napa dikai mutiara. Nek kula lebih memilih diulang niki kok di mutiara ya wis. Saman milih pun dikai gelang emas napa diulang ngaji. Nek kula milih diulang ngaji. Nek dikai karo-karone ya beda maneh. Mistul jumani iku sepadane mutiara. Itu tegese kalung mutiara iktun asale bundelan napa rangkaian mutiara. Nah, domantu nek dominan niku mencakup. Domantu apa? Mengkuake sapa sing mengandung, mengku mengandung, mencakup. Damantu mencakupaken sapa ingsun utawa mengkuake sapa ingsun. Mboten pengku niku mboten. Mengku niku mengandung. Damantu mencakupkan sapa ingsun. Ha ing risalah ing napa nadhaman iki. Hadhihi risalah ilman ing ilmu huwa utawi ilmu at-tafsiru iku ilmu tafsir bidayatan krana ngawiti liman kanggo wong sing wong niku wau bihi kelawan at-tafsir yahiru iku bingung sapa man. Wah, ilmu tafsir ku apa? Embo karo masalah Quran apa ya embo karo. Lah terus ya apa nek belajar embo karo? Bingung. Makanya kalau beliau biar gampang dikarangaken kitab niki. Afratu nyuwijekaken sapa ingsun. Maksudnya dikhususkan. Afratu napa? Nyuwijekake sapa ingsun. Ndewekno. Wis tak dhewekno wis iki bahas fikih, iki bahas tafsir, iki bahas ngene niku disendirikan. Ha ing risalah nadman krana nadhamaken itu nadman kelawan nadhaman minan niqayati saking kitab niqayah. Kitab niqayah niku niki napa? Kitabe Imam Suyuti. Imam Suyuti niku
Masya Allah, karangannya kawadah ratusan Imam Suyuti ini. Orang ulama yang produktif. Masalah nahwu nggak ada karangan, masalah fikih nggak ada karangan, masalah apa? Al-Itqan, ilmu tafsir, sakmen kuandel sak tafsir Jalalain. Niku nggak ada karangan, walaupun nggak ada karangan. Wonten tiyang hasud kali Imam Suyuti, gak seneng kali Imam Suyuti, dilokno Imam Suyuti. Imam Suyuti gak alim. Hanya saja hidupnya di perpustakaan. Hanya saja hidupnya di perpustakaan. Murko uripe nang perpustakaan boleh alim. Muadziban hale nutuhake. Hadzaban iku bersihake mesti. Muadziban hale wong kang bersihake. Nidhamaha ing nadhamane nikoya nidhama ing ay tartibah runtutane nikoya utawa risalah fi ghayatin ing dalem katok. Wis pokok kitab niki nadhaman iki kula bersihaken dari penjelasan yang terlalu bertele-tele. Sing pokok-pokok mawon iki kula cantumaken ngriki. Jadi minimal yang niku harus punya hafalan matan, ya. Nah, paling tidak imriti hafal, ya. Paling tidak fa'ala yaf'ulu fa'lan sampai mburi hafal. Paling tidak ilmu tafsir niki hafal. Balagha paling tidak napa? Maknun apa cuman? Maknun lah, hafal. Pokoknya setiap fan harus punya. Jadi sewaktu-waktu sampean butuh ilmu cukup bape matane iki nggih penjelasannya bisa sampean jelaskan sendiri. Gitu tetap ngaji syarah. Maksudnya nek hafalan harus. Man hafizul mutun nalal funun. Itu dawuhne Habib Salim Asy-Syatiri. Barang siapa menghafalkan matan-matan itu maka dia mendapatkan semua fan-fan kitab. Lah nek matane sing tipis gak apal apa maneh liyane berhayal ente. Ngoten. Kitab ini sangat ringkas. Sama sampean wonten pertanyaan ilmu tafsir. Mboten bisa dijawab macam-macam, nadhome ditulis ngoten wis. Betul. Kula teng salat ya disewayang kali guru kula napa. Mergi nek pelajaran tauhid kula jawab kali Aqidatul Awam. Nadhom. Jadi kalau pertanyaan-pertanyaan di Salatiah niku kalau jawab kali nadhom. Akhirnya guru semerap, ada iki hafal berarti. Ayo kula niku sesuaian teng Salatiah. Mergo teng sarang nek mboten hafal mboten munggah. Ngriki tambah ngoten. Wah, munggah kabeh. Melarikan diri. Munggah sepeda motor. Semoga-moga perlahan. Nek saged sampean pengaruhi kanjeng. Wau dalu kajeng kula paring imriti. Ketika kula ngaji kali wong-wong nadhaman imriti. Bareng-bareng setengah jam. Nggih apal-apal dhewe. Pun kula tumbasaken imriti. Aqidatul Awam rata-rata apal. Kon balekno Alfiyah. Temen ah. Wallaha lan mung ing Allah. Wallaha mung ing Allah astahdi nyuwun pitutur sapa ingsun. Nyuwun pitutur saya mengharap hanya kepada Allah saya berharap petunjuk. Wasta'inu lan nyuwun pitulung sapa ingsun. Hanya kepada Allah saya minta petunjuk dan pertolongan. Mergo napa? Li anau karena sak temene Allah al-hadi iku zat kang nuduhaken. Waman lan iku zat yu'inu kang nulungi sapa man. Hanya Allah lah yang bisa memberikan petunjuk, menolong, memberi hidayah niku Allah. Haddu ilmu tafsir. Ilmu tafsir niku napa? Ilmun iku ilmu. Bihi kelawan ilmu yubhasu iku dibahas. An ahwali kitabina. Saking biro-biro keadaane kitab kita. Al-Qur'an. Dibahas an ahwali kitabina saking biro-biro keadaane kitab kita.
min jihatil inzali saking arahe nurunaken. Al-Quran adalah kitab suci yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW melalui malaikat Jibril. Itu definisi Al-Quran. Wa nahwi lan sebadane inzalul Quran bil khamsi kelawan 5 wal khamsina setelah sin wonten ya napa wonten? Wonten. Ini mboten wonten titik kula. Nah niki teng sarah wonten. Wal khamsina lan 50. 55. Qad khusirat teman-teman dikumpulake apa anwa'u pira-pira maceme Quran yakinan kelawan yakin. Al-Quran itu macam-macam mungkin dibagi-bagi. Wonten ayat hadori, ayat Kanjeng Nabi di rumah. Ayat-ayat yang turun ketika Kanjeng Nabi di rumah niki napa mawon. Wonten ayat safari, ayat safar pergi. Ayat-ayat yang turun ketika Kanjeng Nabi di luar kota niku napa mawon. Wonten ayat-ayat musim dingin. Ayat sing turun musim dingin iki napa mawon. Wonten sayfihu ka ayatil kalalah. Ayat sing turun musim panas seperti masalah kalalah. Surat Baroah niku di musim dingin. Wonten teng hadis nggih ngaji hadis niki teng Tirmidzi niku Kanjeng Nabi niku ketika hadisul ifki musim dingin. Niku Kanjeng Nabi berkeringat. Musim dingin kok berkeringat. Ternyata waktu ini Kanjeng Nabi menerima wahyu niku berat. Koyok salatil jaros. Koyok lonceng sing dibunyikan disalap teng pinggir kuping sampean. Lonceng sekolahan dipukul didekek pinggir kuping sampean. Kira-kira ngir-ngir ta mboten? Ngir-ngir. Al-Qur'an niku ketika masuk ke telinga Rasulullah seperti itu. Makanya Kanjeng Nabi sampai kadang gemeter sampai kemeringat. Saking berarti nampa Al-Quran. Niki itu karo maca tok gak gelem. Makanya setan itu gak terima sampean mendapatkan hidayah. Makanya berusaha sekuat tenaga agar sampean tidak menyentuh Al-Quran. Makanya Al-Quran berusaha membisiki musuh-musuh Islam. Golekno dulinan sekiranya arek nom-nom gak seneng Quran. Akhirnya tiang-tiang non muslim tak gaekno HP wis. Arek-arek cek gimana cek Al-Quran cek ngeten. Akhirnya berhasil sakniki banyak umat Islam yang disapi teko Al-Qur'an. Oh bagaimana Al-Qur'an? Loh gak tau krungu aku. Gak tau maca. Waqat hawat lan teman-teman mengku. Apa ikilah risalah ha ing anwa qad hawat teman-teman mengku apa risalah ya ing khamsan wa khamsina sittatun ngene waqat hawat lan teman-teman mangku ing al-anwa apa sittatun 6 ukutun kang dadi koyok mutiara ikdun koyok kalung wa ba'dalan ing dalam sakwise sittatun ukut khatimatun wa ba'dalan iku ing dalam sakwise sittatu ukutin khatimatun utawi ana pungkasan ta'udu bali apa khatimah wa qablanan iki tetep ing dalem sakwise sitatu ukutin la buddha ora kena ora min muqaddimah saking muqaddimah bibadima kelawan sebagian perkara khusus kang dikhususaken
apa ma fihi ing dalam ai fi ilmi tafsir tegese ing dalam ilmu tafsir fihi ing dalam ilmu tafsir mu'limahu hale nuduhno muqaddimah mu'limahu hale nuduhno ilmu tafsir ngono Mas. Niku muqaddimatun utawi iki ana muqaddimah pembukaan fadha kamangko utawi mengkono hadul Quran fadha kamangko utawi ay hadul utawi mengkono definisi dari Al-Quran ma iku perkara kalam ma iku perkara utawa dawuh ala Muhammadin ing atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nazala temurun apa ma wa minhu lan iku saking ma al ijazu utawi ngapesake melemahkan fi suratin kelawan sak surat hasola hasil apa ijaz. Definisi Al-Quran adalah perkara atau mukjizat yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW dan cukup dengan satu surat orang tidak bisa membandinginya. Minimal satu surat itu 3 ayat. Itu napa niku? Inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbikal wanhar inna syani'aka huwal abtar. 3 ayat. Niku pun disebut satu surat. Ada orang pun tiang niku pun ditantang Allah mulai zaman Kanjeng Nabi sampai saat ini. Tidak ada yang bisa membuat sastra seindah Al-Quran. Padahal tiang kafir Quraisy niku adalah orang yang ahli bersyair. Wonten sing berusaha menyanyi Al-Quran damel ayat surat Al-Fil. Al-filu kamal fil. Saman tahu gajah. Khurtumuhu tawil. Iku kewan sing napa belalainya panjang. Akhirnya kalau arek-arek itu kayak lagu. Gajah binatang yang amat besar. Matanya sipit, telinganya lebar. Di mana tempatnya? Di kebun. Jadi ini terjemahan dari napa syair wong kafir Quraisy menandingi Al-Quran. Wis gak apa-apa wis. Aja diniati nerjemahno ayat-ayat sesat mereka. Kan iki penting anak-anak TK niku digolekno lagu-lagu sing apik lah, sing Islami. 27 bulan Rajab itu hari yang berbahagia, hari Isra Mi'raj Nabi Muhammad bersama Jibril dengan buruk ngoten-ngoten niku. Wal ayatu utawi ayat sing diarani ayat niku napa? Taifat at-taifatu. Iku kumpulan sak kelompok. Nggih, niku nggih. Napa? Oh, as-suratu. Was-suratu utawi surat. Atau ifatu iku sak kelompok al-mutarjamah kang dijelasaken. Bahas napa tertentu niku sekelompok dari beberapa ayat niku disebut surat. Salasu ayin telu pira-pira ayat li aqalliya marang luwih sithike surat wa suratut taifatul mutarjamah salasu ayin li aqalliha simah simah ay alamatan dadi tondo dadi tetenger. Surat adalah kumpulan dari beberapa ayat. Wal ayatu utawi ayat atau ifatu sak kelompok al-mafsula kang dipisah-pisah. Sekelompok kalimat yang dipisah-pisah. Summa nadar min kalimatin saking beberapa kalimat. Minhu saking
min kalimatin saking biro-biro kalimat minu saking Al-Qur'an ay min Al-Qur'an itu saking Al-Qur'an al-mafdulah kang diutamaaken al-mafdulah al-mafsulah al-mafdulah wal mafdulatu lan kang diutamaaken wa kalamu ta'ala fi haqqi ghairi wal mafdulatu lan kang diunggulaken minhu alal qawli bi kadabbati wal fadilul ladz minhu fihi atati minhu saking Al-Qur'an alal qawli ing atase pendapat alal qawli ing atase pendapat bihi ay bi wujudi mafdulah bihi kelawan wujudil mafdulah anane perkara kang di utamakno itu diutamani katabati ke dene lafal tabbat tabbat syada abi labiu wa tab min kalimatin minhu wal mafdulah minhu kal qawli bihi katabbatil fadilu Nanti minu saking Al-Qur'an alal qawli ngatas pendapat bi kelawan wujudul mafdul katabbati ka dina lafal atau surat tabbat wal fadilu utawi wal mafdula lan perkara kang diungguli ngoten wal mafdulah lan perkara kang diungguli ngoten fadil mafdul fadilun perkara kang ungguli mafdulun perkara kang napa wal fadilu utawi perkara kang unggul mengalahkan selain ucapan Allah. Al-Qur'an itu mengalahkan semua ucapan siapapun. Allad kang allad lugatun fil ladzi allad ay alladzi kang minu saking Al-Qur'an fihi ing dalam haqqullah fillah atat teko opo al-fadil Al-Quran datang dari Allah bi ghairi lafdzil bi ghairi lafdzil arabi tahrumu qira'atan wa anbi yutarjam niki bagaimana hukumnya membaca Al-Qur'an tapi tulisannya gedrik. Kan wonten Yasin niku Yasin sing lawas. Wonten Al-Qur'ane terus tulisan Indonesia YASIN gitu. YALQUR Qur'anil Hakim tapi Indonesia. Nek cara ngriki maca niku mboten ansal. Bi ghairi lafdzil arabi kelawan lafat kang bangsa Arab tahrumu haram opo qiraatun maca mungkin tetep pletotane benten nggih nama maksudnya mboten pletotane makharijul huruf nggih beda-beda kayak niku Ramadan ngoten. Nek bahasa Semarang, nek Semarang Ramadan tetap Ramadan. Tapi tulisan Indonesia ada dua, wonten Ramadhan, wonten Ramadhan. Terus marang ngoten kata-kata sing
Alhamdulillahi rabbil ro fathah kan tadi a. Nek ro di fathah tadi ra rabbil alam tadi. Makanya tetap nek belajar Al-Qur'an namanya. Apa qiraatin maca? Wa an bi yutarjamu. Wa an tahrum ma. Lan yen to haram bi kelawan lafdzul Arab wa an bi yutarjamu wal masdar wa an lan tegese haram bi kelawan Al-Qur'an yutarjamu diterjemahan Al-Qur'an haram menerjemahkan Al-Qur'an itu haram. Ini sing angklek nih. Makanya terus Gus Bah ini berani menyalahkan Al-Qur'an terjemah Depak. Departemen agama disalahno kali. Belajar Al-Qur'an terjemah salah kabeh. Artinya banyak yang salah. Nah, secara terjemahan niku tetap ndak bisa. Ndak bisa. Nek kepingin semerap makna Al-Qur'an sing cara diterjemah niku rada mirip kali sing bahasa Arab niku makna pesantren niku. Makna pesantren niku makna terdekat untuk memahami Al-Qur'an. Nah, kula coba lari-lari sekolah umum niku kan belajar Al-Qur'an. Kula nek belajar ngaji-ngaji tok mboten paham, rugi aku. Misi saya anak belajar Al-Qur'an harus paham isinya. Akhirnya apa? Iki waca terjemahe. Saya carikan ayat-ayat yang pendek sekiranya 1 baris setengah. Cara maca kan mboten kesuwen, wong arek sak kelas. Nah niku setelah kula kan maca Arabe, kula tegur tajwide, bacaane. Terus kula kan maca terjemahe. Baca terjemahe. Terus kula tanggeti, maksudnya bagaimana? Nggak tahu, Pak. Sebagian besar menjawab, nggak tahu, Pak. Lu nggak tahu gimana? Ini bahasa Indonesia. Masa sampai nggak paham bahasa Indonesia? Berarti kalau nggak ada kesimpulan ngeten. Walaupun telah banyak Al-Qur'an yang diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, masih banyak masyarakat yang enggan membaca walaupun terjemahannya. Jadi keinginan masyarakat untuk memahami Al-Qur'an itu sangat kecil. Sangat kecil. Sing madrasah ibtidaiyah maca Qur'an terjemah nggih bingung. Panjenengan Al-Qur'an macane mesti mikir, makanya abot. Enak maca novel. Sing sanawi, sing aliyah. Sing jurusan tarbiyah sekalipun. Nek kalau tugas yang maca Al-Qur'an terjemah nggih mah. Tidak ada keinginan untuk piye Al-Qur'an niku isine. Lan Al-Qur'an wong Islam gak gelem maca terus sapa sing maca Qur'an. Percuma kan Nabi nyampekno Al-Qur'an. Percuma malaikat Jibril munggah mudhun 23 tahun. Padahal Al-Qur'an adalah pedoman hidup kita. Makanya napa kita disemangatkan belajar tafsir. Wis paling tidak Al-Ibris niku wis alhamdulillah. Al-Iqdul awal wallahu alam bissawab. Baca. Pertama niki sampai selesai nadhame mawon mungkin syarah ya. Kalau sudah hatam syarah. Muga-muga dimudahkan oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.